Apel. Iya. Nah, kok tak nggo sandalku. iPhone 10 kene. 10 Aduh, kene. Aslinya udah ini jarang ambil di bawah 11. Oh, nak kayak buka lagi. Iya. Mas Rian nggak di rumah Pak. Ini di rumah. Ketan. Gula apa? Aku ngater anaknya outbound Mbak. Oh, outbound, out ki metu, bound ki utang. Jadi metu golek utangan. Di daganganmu apa wae, Ndela? Adanya 11 sama 11 Pro. 11 sama 11 Pro. Kalau yang deket-deket Iki apa ki? 11. Pira? 37 kopi kan ya? Mas, memang kok apa ki melewati pagarmu nyapa? Dikira maling ya, Mbak? Lah iya, maling kowe atake. Mas iki lho guys, mung sing ngelewati pagar. Inter ki. Di yang resmi ini Resmi pira? 53. 53. Nek Inter 37 tapi wifi. oh iya gak apa-apa lah. Kuwi apa wi? Ini 13. Oh, 13. Pira 13? 13 5 55 Inter. Oke. 13 kabeh. 13, 17. Lalu HP kuesan. Terus apa nih? Sak ngisor iki 11 kene. Bawah 11 nggak ada Mbak. Iki 11 apa ki? 11 Pro Pira? itu 44. Ana 0,5 tapi nek 11 ya. Pada bare nih. Modelnya oh iya cantik. Anu Mbak dari rumah apa? Mampir. Rumah kan belanja-belanja lho. Iya. Tanya. Close ring. Hah? Close ring. Gak apa-apa. Oke. Sebarang apik di. 11 Pro. Nih. Anu buat ngonten. Ngonten ya. 11 Pro. Suaranya keprak ya malu. Segi anak 0,5 nih segi. Iya. Tapi bedanya apa? Anu desainnya sih Mbak sama kameranya yang 11 Pro kan udah 3 kayak itu. Terus? Kayaknya sih murah-murahnya tiga nganu, tiga apa gitu sini ngonten ya. Iya. Ya. Aman. Daripada XR mending 11. Iya. Kenapa telu? 37. Mbak cari yang berapa giga itu 1 dolar. Oh, ya 128 apa ya? Gobar Dibersihkan. Dibersihkan namanya apa? Lene piro tau? 64 ada, tapi nek 64 64 giga piye? nanti kurang. 64 giga maksudnya. Regane piro? 3. Iki lho tek nebos piro Mbak Manara tuku neh ngono. Piro? Misal karyawannya tambah, HP-nya juga tambah. Alhamdulillah. Nah, yo kakek HP iki lho tapi iye iki, Mas. Itu 12 ya, yang di Hah? yang 12 nih. Tak dol ning kene tak isole iki 13 anyar ya, Pak ya. Oh, yang baru nih. Oh, yang anu itu toh. Heeh. iCloud-nya Oh, ini. Itu 17. Sampe nek ndi to, Mas? Sing aku men. Lho, nek aku mana? Sampe niki bakul ning ndi to? Ning kene apa ning ndi? Hah? Bakul Mas yang ini, itu Mbak. kerja di sini juga. Lah, iya, Tapi kerja di jualan sini. itu loh Mbak. Kan ini ada gerobak kan. Hmm. Mbak kalau lihat itu di depan lokasi pisang itu. Kayak dulu kan yang pisang kebun tuh Mbak, itu kan sama temennya. Terus masih waktu itu apa namanya berhenti dulu soalnya fokus sekolah. Oh, lho. Terus lulus sama saya? Belum. Oh, kuliah. Gak usah kuliah, Mas nyapa. Tunggu dadi yo nek rapi nyanyi ya kok. Iya, Teh.
Apa nek wong wedok sekolah dudur, bae magang dadi guru bayarane ke 250. Yes, jan Bu Indonesia ki piye ya, Mas? Lantang apa ya kan? Hah? Lantang. Lantangnya masih tutup lagi cek ngerias. Sampai digene kopi. Tapi dia enten jamelan. Si Urun nek mau pesen ya gak buka. Jadi aku harus buka Mas. Cuma saya tahu cek ngurusi manten ngeluh dah susah. Santai. Warna kuning ya lucu ya. Kan wis pink wis enek, putih wis enek, oranye wis enek. Merah dereng merah. Iya ada juga yang musim. Oh, SR kan. iya. Betul. Oh, pun. Pertama ya? Heeh. Pertama iPhone. Iya. Akhirnya ketagihan deh. Masih ini sih. Ya, kesini dia. Tapi Masnya mungkin bisa kasih 36 jumlah karena kan itu sudah promo dari 38. 35 kalau Mas. 35 gak oleh Mas, nonton toh. Please. Please help me. Videonya toh, aku kirim kawan. Untuk main, enak dhewe, aman deh. Please help me Mas. Kayak 35 belum enggak? 36. Jadi gimana? Ada kuota ya? Ya stok biasa. Bikin baru apa pakai? Enggak enak. Iya lah ya. Tapi Masih kok gak ada penuh ya? kok Kak, iCloud ya, telu. Enak nggih baru apa? Mending bikin baru sih Mbak. Soalnya nanti takutnya malah tiga-tiganya penuh semua gitu. Iya. Terus kayaknya apa ya? Bikin baru. Terus yang inter baik guys, tiga kan, tiga apa ngevlog, terus gue ngonten, gue ngerjain sacah gitu. Oke, ngono wae kena paten sik. Putih melati warna kuning guys. Kilo ar tuku ar murah ar. Oh, 3.600.000 kok. Saya ngomong Mbak Manuara, nek kancaku bar-bar tuku rene apa kan rega murah ya. Kok mau ya. Sing ngerekomendasine aku soalnya sing ora terus dulu. Sing ngerekomendasine aku soalnya. Ya. 3.700.000. Pinter tapi guys, tapi untuk video-video aman ya. Lumayan Aman sekali. Nah. Duki mus bawa yang anu barang toh, sandi barang toh. Boy. No tadi. Ya. Itu anu. Yo untuk tanaman gitu tidak untuk. Ada fotonya sama harganya sama ini harganya. Ada Oke. ditutup nopo tutup. Hah? Ditutup nopo Itu piye? anu. Tak apa. Yang betul. Ini kita gak kanggo kerja lho istirahat tuku HP ya. Vaksin. Satu, dua, tiga. Sampun. Sampun apa? Ngono wae kak. Nah, Kontak Instagram ya, Bang? Oke, baik. Kontak TikTok. Ya, stokan HP di Mas. Oke, tak taruh sini ya, Mbak. Iya. Notanya pun di jalur. Oh iya, baik. Salah anak. Ini berarti bonus ya? Boten. Anu bunganya ditaruh tuh. Mas, bawa dong Mas, tolong Mas. Saya makasih ya. Terima kasih, Bunda. Terus duitnya pas lo ya. Kok aku semula mbak WA aneh kurang. Lu casnya yang di. Casnya yang di nih. Nggih, kabeh pun sing anu. Oke. Pada tuku anu nih. Apa sih ini? Daftar ya. Oke. Iya, makasih, Bunda. Oke, sama-sama.
Kayak melok nyuting. Aduh, seneng aku. Facebook dhewe, YouTube dhewe, TikTok dhewe. Angete ditoki kok paninge iki lho kene angetan. Angete kene. Ya angete kok omongane tangga kan anget dhewe to. Iki unboxing dari Mbak. Kayak nganu klambi sandal mantan wes. Wes. Kayak nggo premium terus ibuke yo nggo premium. Ngono kae. Kowe iki ndak cek lokasinya ditekoki lho, Ngawi. Neng ndi? Ngawi. Yo nganu toko budal. Lah kok saiki melok. Yo sesuk sik repot. Nah saiki lho gudang ngono iku. Ya, Udan deres. dan terus sik suwi ya, sisa 10 ha. Ampun ae, wong wis takok regane iki ya. Sasi piro? 8. Maksud sasi 8 sapan gitu. Bakso kek Bali iki. Mungkin bakso yang Bali. Kamu ini asli Bali tapi aku yo gak kuwe lan tua kok. Ya ada tiket jejak orang ke Bali. Itu saja. Iya. Siap. Pikiran utang ya Wila. Kenapa? Ada lho. Jadi lho warnane ngono kuwi nek dhewe nang omah. Iki gonku. Wah, sak ngono dhewe. Sing cantik yang bagus toh. Tapi les sing kuning wis ana. Kuning udah ada. Ini kilo no lawet no. Kilo rapi terangan. Sandal itu? Ya iya dong. Mahal. Mahal kok. Ya kayak awet kayak gue mata duduk suwun toh. Jadi Kita mantan. makannya hanya sambal saja, tidak ada yang lain. Kerupuk merpeng. Apa mantapnya mas aku? Ya itu aja. Itu aja udah bagus. Ya Allah duwe pada di pamer-pamer nih kayak ngono kan. Iya. Dik ben umak kok gak seneng. Pamer banget Cepatane nang omah kerupuk merpeng. Gak ruang baru bayar baru. Jeruk memang tek. Di. Tanya siapa? Ya. Ngono-ngono dikeki. Jeruk wewehan mbok pangan aku tak buat. Wah, aku duwe dhuwit kok njaluk jeruk wewehan. Ya iya. Ki opo to kok Anak buahnya memang Apa sih? Handset. Oh, handset ngene kuping. kok ya ora goro-goro. Iki kembang iki biasa dibuka. Buka no, buka semua. Ben apik. Jenenge unboxing kok dibuka kabeh. kaya ngalang-alang juragan lanang. Iya. Pengen dijemput lagi. Kok duwe juragan Iki lanang. nek nyetel bokep beda krungu kancane kok. Marani kuwi juragan lanang. Apa sih? Kok ora duwe lanangan aku. Lu udah kembang barang dari nanti. Ini dikasih hari apa? Hari Bumi. Hari Bumi. Nanti kasih nih. Hari Bumi aja. Saja. Nah, kembangnya, guys. Kembangnya teko. Handsetnya teko, sandalnya teko, klambinya teko. Kur blonjo ngene aneh. Uripku bahagia lho ya kapan iki? Mak ingin itu molor. Itu kurang tapi. Uripku bahagia ora tuku ngene anu piye ya? Ya aku golek duit neh. Ngitmu. Bisa nggunen. Sing buka. Kae Mbak Win dijago Mbak Win. Oke, lu kurang Sing itu. murah. Heh, Oke, lu kurang nih. wis tendang. Oh, ses. Oh. Bisa Mbak Win sing buka. Nek wis sedeng berarti aman Mbak Win. Pokoknya wong gede iki ukurane kowe. Ya, tapi sing kae stok yo nek sing. Jadi oh, siket. Itu tak break pisan. Kok wis siap iki. Enggak iki. Dari break pisan to? Enggak wis kok ngene. Break dek kuwi lho. Kayak break nek angel tak sote itel ngono ae. Terus. Break bebek. Nah, baru sanggul. Jangan. Setak gede apa cilik ngono lho. Gede. Bisa Mbak break to. Oh, siap mantu. Ya Mbak. nggih. Kemeng ora Sopo? Ayah kacakan suami istri nih. Oh, alah. Di babe pink. Ya, ya Allah. Mampir. Kok ibu budal dan udan. Lah yo. Dan Iki tidak ada wis aman. Oh, berarti siap mantu. Lo siap golek edokan iki kan. Selamat Hari Kartini. Angel. Sampai wis. Delok ta? Gede gitu. Wes wes dikine Tapi nek jilbaban piye? Yo mbok. Tuku ngono, tuku mansa iki lho. Maksud itu mana? Alah lebih terbalik jilbab nek wi. Ojo elek mengko dadine gitu-gitu. Gak rajin. Masak. Tapi kowe 3 minggu ini sampai guys. Oke wis. Ya. Dia nak kuwi dili nak. Gonku.
tuku jilbab tuku maset ireng gede dan ndelok bak. Ku ini kita harus sisih kabeh nih piye. Dibalik nih, Nek. Iya iya. Belanda de netral lah ya warna iki ya. Yo, nak, lu kan juga tak esok esok kan. Duwe tapi rada anu peteng. Peteng. Iki warna apa iki jenenge? Moke. Mocha iki. Aku ki pengen coklat kok malah mocha. Coklatnya kan dulu terus. Tapi rada Kuning. Gul. Kuning. Ini kita bersih. Apa dengar sih? Pembantu dong. Kan punya dua. Ngono ki terus lebokno plastik lho. Apa Gak nih? bleduken. Iya nanti tak bilangin tuh anak-anak. Lah ngene-ngene iki dilebokne kaya kel olehku. Nah, maune tak Udah dilebokne tapi dibal ora diresiki. Lho, maksudku lek bar tanggapan terus diresiki dilebokne dadi PP. Kuwi muni iki diresiki sik. Iya. Dan nek dibal dilebokne kene. Kok ya. Ngono. Kok iya? Iya. Kok iya? Saya beli jajal sing gone Mbak Yusawi apik gak? Jajal. Jajal lagi ya, guys. Tuh, kamu. Yo ngene iki. Tapi kengkeng iki lho, kengkeng. Jajal gak tuwakok. Tapi iki kene lho, Iya, iki nyaman. jalukane sing kok tek ngono lho. Licik ngono. Tapi iki dhuwuren iki paling ya. Buke bukan ning ngono Eh. kuwi, yo. Iki iki Kuwi lho. sapa? Kuwi lho. Manten, Mbak, Bukan tolong. jadi sabuke barang monggo. Ngawur. Buke geng iki kayunen to. Yo yo. Sandal jepit apik kok. Apa yang wedi. Manten. Pokoknya tak sedeng. Ya aku wedi. Dek sikil mundur dak mlethek gawe kuwi. Ya. Piye? Nah, ya. Ora iso ngadeg iku ceklek pisan sikilnya. Banget. Nah, yo. Guys, sus guys. Mau Makasih golek sudah anget-angetan, nonton ya, guys. Habis ini kita mau tidur istirahat. Ya Allah, Goodbye teman-teman, makasih. Dadai, kalian Ya, dadai. Tinta, aku harus turu gak kelihatan angetan spray musuh Delok nek hutan. mau duwite. Ya apa? Dua anget-angetan. Mampe. Ya, lagi lo delakan ta ayah akan sama istri. Iya ya. Kayak pae pakai koirul ngono. Lah ya ya to ya. Gang saya dapat ikan jagung ini. Oh. Jagung mbok icer nih. Aku lagi narko. Oh ya. Mriki ge dulure. Ya. Ya. Kakak. Monggo nampir kok Plastik kemok. kan iki lho. Plastiknya digowo lho. Oke guys, makasih ya menonton ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.